Tinon ler kakunang surem sorote tanpa dam Salindri wonten dawuh katimbalan dina iki kowe ngaku apa tak takoni sakurunge kedawa-dawa diludut aku bakal takon marang kowe nalika semono adon-adon jago kowe ya nonton. Nggih. Kulo ningali sinuwun. Tegese kowe ngerteni babagan adon-adon sawung nalika semono. Nggih mangertos sinuwun. Mara gage kowe gunemana. Ula kae upase mapan ana ning endi? Upasipun mapan wonten ing pisanipun. Banjur ento singa. Singa menika upasipun mapan wonten ing waja. Nanging yen to kowe wisamu mapan ana ing bundere gelunganmu. Manising miwah ayuning pasoyanmu Salindri. Oh Senopati Wirata kuwi mung kari loro. Adikku Kencaka karo Rupa Kenca. Nanging satek kamu kowe karo bojomu Kangka. Bubrah langkrah katentrenane negara Wirata. Karep umpamane iki disenengi karo si Kencaka mboten ditampa opangane adikku Kencaka kowe wedi karo dapure Kangka. Apa kowe wedi karo dapure Kangka paradene kowe nampik marang katresnane si Kencaka. Kowe iki njaluk wong lanang sumodel kuwi. Salindri. Padhanane sono ora peduli najan to kowe mapan ning negara Wirata iki dadi imban katresnane anakku Tari. Salindri. Wiwit dina iki. Wiwit dina iki aku ora kepengin Salindri mapan ning negara Wirata. Wiwit dina iki aku ora weruh klebatmu, aku ora kepengin weruh klebatmu minggat saka negara Wirata. Mundhak greget-gregeti babon. Supados kula saged pamitan lan gayah negari Wirata. Jalawa meneh. Sampun menika kemawon sinuwun. Ya, yen mung perkara kuwi tak udaneni. Nanging yen wis rong dina kowe njaluk inah isih klipeng-klipeng mapan ning Wirata, tugel gurumu. Minggat Jawa. Kanjeng Rama ngaturi kawuningan saparipurnanipun Paman Kencaka Mbah Rupa Kenca gugur wonten ing madaning rana kanggan nika wonten jujul anusuli babakan layani. Ya piye ana kedadian apa meneh
padha taksih mun kaliyan Prabu Susarmo Trigarta. Sapa? Prabu Susarmo Trigarta. Oh, sapa? Prabu Surasno, Susarmo. Susarmo. Nalendra sing nate nglamar marang anakku Sutari. Inggih prasna kang dados dawuh panandika paduka. Susarmo arep ngopo? Kula iki ngaturi kawuningan bilih kalenggan menika Prabu Susarmo sampun kepal gedhek antuk idak jempol tebu sayuk. Kaliyan Nalendra negari Ngastina Prabu Duryudana ngrangsang baluwati negari Raja edan. Kaya utara taat kami jembar apa sing dadi kekarepane Susarmo. Malah dina iki andung dawuh. Uli kados pundi. Pandharane selaku uga para wadyabala saka negara Wirata bakal nguntapake tandang bayange Prabu Susarmo sak panjobalane perlu Prabu Duryudana sak kuramane. Dene kowe mlebu ana ing pepungkuran Temparana adhiku Wadon Sutari. Kawan mlayu sak ado-adohe dina iki ora bisa mecah sirahe Susarmo dudu Madrapati.